Akhir biasa. Nek Agus wetone Prianto. Kemis Legi. Bapaknya tahu. Ada. Di Jabang Bayi ini Agus Prianto, putrane Pak Ngadati. Gurini. Assalamualaikum. Jabang Bayi. Allahu Akbar. Assalamualaikum Nak Gus Prianto. Baik. Lagi juga. Oh. Ajeng salim Bu niku. Lu ada yang menurut ada apa-apaan? Mas, kira cek Mas, Dek. Dek, salim Mas. Apa sih gak aneh apa penawan? Salam, salam. Oh enggak, spek Iya. Biasanya nasi agak enggak. Logo klinting kuwi mbiyen gawe arep pindah nyang Merapi karo yang enggak diizinkan. Musuh. Yang putar kata Terus buset eneng logo Wahyu. Durung dadi terus ngoncat rene kae. Pengen tak timbal iki enek acara iki. Wah, dinane logo klinting apa? Klinting nih. Iya, logo sing eneng klinting iki klinting. Nanti ki langsung dapet ya. Neng Danyang Ponorogo tak dudute gon mlingan. Pasukane lawu. Salon ki mbiyen ora neng wong ngira nek salone dadi koyo iki. Lalu ngontrak neng kowe tahun bareng sampai 6 tahun iki. Tambah dadi. Lha kok kali kok. Betul nak nyang apa? Tahun. Lanet Druwo, lanet Cine, lanet tuh. Anu coba reaksi. Nompone kan Burung gua ada yang itu aku terapi yang paron jatuh lah. terapi apa? Iki. Timbul karo ketekan iki. Dikruk apa namung Banget kan? Nek ono aku jare mari kok. Nenek sing kruk niku ampun lho, Bapak. Ora aku ora. Nyapa kruk? Nggih. Bilang apa? Dikruk niku Jele kondur ya. Assalamualaikum. Niku ngatos Bahaya gitu. anu kok ditanti niku. Malah sakit. Iya. Bahaya gimana? Oh. Ayo, dan jadi anak enggak? Malah melakukan.